siji tok niku. Apa? Sing anu dawet mriku. Jem Dawet. Batan. Jembatan Butuh. Cendol dawet. Jembatan Butuh. Butuh. Heeh. Teng jembatan. Kuwi Butuh. kondang to. Niku kondang nggih sanget tengene. Tekan Banyumas niku terkenale anu dawet ireng jembatan Butuh. Ning aja disingkat lho, aja disingkat. Oh, mboten disingkat niku. Jane ngerti ngene kula ana jare kuwi ana singkatane. Jembatan Butuh ngono wae. Nggih, oh jembatan Butuh. Nggih wong Kiye kan karena sair tembang. Dadi ora kena disingkat. Dadi jembatan Butuh. Cendol dawet teh. Jane judulnya apa niki, Mas? Sing pundi? Sing makin niki? Milangkori. Milangkori. Lah, anggar cara aku tak ganti bae mbari Piye? cendol dawet. Lah, kan niki makanannya banyak. Makanannya pirang-pirang, anak koyoran bareng miki. Penyanyinya tak ayu, tapi orang rungok nun sewu orang rungok nongkongen nembang. Lah, makanannya kudu banyak. Bangsane cendol, ana duren, ana warna-warna candi. Gula aren barang kuwi. Lah ya udah jenenge banyak. banyak. Udu banyak udu. Lah, Banyak kan sing ngak-ngak. Udu banyak. iki piye? Makanannya iki bangsane cendol, terus gula aren, terus Celorot. dorok. Celorot. Celorot niku Dorok napa? siapa? Ya panganan saka grabak kuwi rak kondang jenenge celorot. Lah iya lah kok jenengan ngomongnya kok banyak udu Ya. banyak udu. Lah, piye iki len menjelaskan Lagi piye? anu gemblung jorna bae. Oh, lu ki aja makanan. Gemblung. Wah. Nek banyak menyosor batok. Maksudnya nek celorot niku napa kula ora ngerti. Celorot niku nggih Panganan saka pati sing dicampur karo gula Jawa, diwadahi janur diubet-ubet-ubetke, lemakan disunduk saka ngisor. sing Lah bar disunduk saka ngisor, Mbak Ciblek, Nggih. sampean tau weruh jaran lanang urung? Jaran lanang? Heeh. Nggih sering weruh. Ya kae gambare celorot ngono kae. Oh kados niku. Aku kepengin lho. Aduh. Oleh gambarke kok ya jaran to ya. Lah nek ngene wong kurang dawa pasti jaran. Kae lho Sewu, nek Mas nek Pet. cara lenggen kula karena tidak kulina dudul. Heeh. Diudari. Oh, dadi Oh, ora diudar. disapa kayak iki. Ayo to Mas Agus ya. Ora kulina dudul diudari. Nek diudari Mbak niku dadine mangke melenyeh. Ah jadi meleketrek ora enak. Enak. Blegedrek nek cara mriki Nah, enak blegedrek. disogok Lah, nggih. carane enak didudul. Disunduk disobol saka ngisor ya to. Heeh. Plus lah mangke kawer-kawer ngeten iki niki celorot. Oh, celorot. Kaya jaran lanang persis ngono lho. Tapi Nek carane dahar terus oh, lah. Ayo, Ora kena diudari, angger didudari mesti melotrok nggih. blegedrek. Blegedrek, dadi didudul. Yuk. Lah ya carane diuling udari ki mbok kok sethithik ora kok njur. Ala ya yuk didudul yuk. Iki kok piye? Lah main kayak selorot. Oh. Nembang sikik ya Mas Bawor. Nggih. Terus mangke niki Mas Agus diparingi request saka Mas Puyeng kon nyumbang lagu. Monggo. Mbak Mbak Rini sikik badhe ngaturke napa? Slendro napa pelok? Go. Bari ini. Niki nuwun sewu Mas Petro. Nggih. Niki sing sami mirsani lewat streaming alhamdulillah. Makin niki kula ngecek wonten Ki Sunarko panjenengan niku YouTube-ipun kula cek 873. Nggih. Alhamdulillah. Terus Salinda 797 kula cek menika 900. Nggih. Yes. Gini kula nggih Sama. pun tak cek. Apa? Isine telu tok. Nggih ora apa-apa, ora apa-apa. Daripada orang nana ya telur apa-apa. Monggo Mbak Rini, napa? Nek duet kalih sinten? Oh, nggih lagune Lah napa? niki Sik. Bawor. Oh Siap. iya. Lagune napa? Ayo sing Jawa-Jawa. Wah, Lah oke pinter. mau kan anak Mas Puyeng ngersakaken. Napa? Mas Agus supados nyekar lah duet karo Mbak Rini. Oh Mas Agus. Mas Nggih, Agus. Nggih, Mas Petruk. Kan? Sing ngempul. Oh sing ngempul nggih, sing ngempul. Ora ketok sing ngempul. Anu Kang Pelet. Mas Agus sakniki nggo mriki Mas Agus. Nggih, mriki Mas Agus. Tak
jodohke karo wong ayu Gus. Biasane Bak- kowe mung karo bojomu wuta lho. Goleki wong ayu. Dituntun Mas, engko malah kebablasan. Bablasan mengendik lah. Alon-alon. Lalon. Don. Ngene Mas Agus, awas. Lah jare dadi Apa? tuntunan. Awas, Numpak. dilumpat sikile. Sikile dhuwur lah. Sikil dhuwur lah. Mriki Mas Agus. Aja ngrungokna ciblek. Ciblek ana waras ora. Sing tatot-tatot. Apa sis? Siap, monggo. Lagune Mas Agus. Lagune napa niki? Kenal urung karo Mbak Rini? Ampun. Salaman. Tanggane nggih. Tanggane. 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 Mendino. Salaman Rin. Mendino mangan bareng ya Mbak Rini nggih. Berarti nek ngono nek tanggane ora konangan ya Gus. Lon, Tanggane ora gampang konangan ya. lah mong kula tembung dhewe kok punen kok. Aman ya. Aman kok. Bisa guyu ya Mas Agus ya. Oh iso iki. Sampai nih bisa guyu Mas. Pripun? Saged guyu ya. Saged dong. Sing go guyu sing endi? No? Sing go guyu sing endi? Ya cangkeme masuk matane lah. Aku arep muni ngono wis disiki Mbak Tutuk. Ciblek. Agus guyu kuwi syaratnya ana wor. Apa? Syaratnya wetenge wareg sesuk nampa dhuwit mesti guyu. Oh niki Piye kuwi mau? syarate Wetenge wareg Wareg. sesuk nampa dhuwit guyu. Yo. Wonten napa duit orang guyu ki Lah ana. lah piye nampa dhuwit terus? Enek sertifikate gadekke. oh, Enggak terus ra guyu Iya. jajal. Jenengan tak ngono kuwi mesti. Ya ora. Pripun iki? oh ya daun duit Nggih. napa Lagune napa? Duit campur sari. Nggih, Kelingan mboten? Ah kelingan. Napa? Sakit-sakit rindu. oh Rindu. Kelingan ora? kelingan nggih Mas Agus Nggih, Aja ya, aja. aja. aja nggih. Sing kelingan mawon apa kelingan? Oh, ora kelingan kabeh ya wis. Nggih. Apa Gus? Mendem Aja bedoan digondeli. mawane. Gundali. Aja digondeli. Aja digondeli. Oh, aja diwedeni. Ojo digandoli bedeni Aja diwedeni. ya Wong sing kakung wuta, bojone wuta, anake ya wuta ya Gus. Mboten. Oh, mboten. Mboten. Alhamdulillah ya Mas Agus ya. Alhamdulillah. Iku gegek bojomu karo tanggane Gus. Weh, ngawur sampean. Ya iso wae lho wong bapakne wuta kok anak ora wuta ya. Wong bojo kula niku le meteng kalih, mboten kalih kula kok. loh temenan apa Nggih. lah dengan kan bojone Ah, nggih. lah kenapa metenge ora karo Mboten sampean kalih kula. karo tanggane Mboten Kok tetep. ora nesu kowe, Ah, Gus? mboten nesu kula nek meteng karo aku neh teng griot. oh Ya bener, apa kon wong lanang meteng. oh iya bener Nek meteng karo bojo bareng berarti gancet ku jenenge. Siur. Sampai Angel iki. Angel iki dalange angel iki kok. angkat. Dalange. Angel wis didalani kok angel Ora. ku. Angel tenan. Angel ku nek urung tau ana dalane wis Ora dalane kok lho. angel. Aduh biasa gancet. Ayo angel kulino kobong. Ya, Cak, dadas.